Termi negara Magodo panjenengan pagelaran wayang kulit Ki Sunarpa Guna Prayitna. Atur uninga sinuwun bilanggen kula marak sowan menika boten minangkani kabetaning diri pribadi kula nanging kula namung dapur kautus sinuwun Prabu Sri Harjuna Sasrabau Nalindra ing Maespati. Dadi kowe nggone soman utusane Sinuwun Prabu Harjuna Sasrabau mekaten sinuwun. Pramila kula marak sowan ngaturaken Putri Domas kinarya sarat sarana dhaupipun utawi pamboyongipun sekaring kedaton Dewi Citrawati. Nggih, yogaku kula wonten dawuh Kanjeng Rama. Jumbuh kelawan pangandikanipun Bapa sing bisa gawe tentreming negara Magoda, loro bisa ngaturke Putri Domas kuwi dadi syarat sarana nggone mboyong sekaring kedaton Magoda. Inggih. Rening Sumantri iki utusane Sri Harjuna Sasrabau kowe manuta. Malah kelungguhan iki tinemune kowe dadi wong kang mulya. Kepama uripmu bagya mulya selawase urip merga ingkang mengkoni yogaku Ratu Titising Bathara Wisnu Sri Harjuna Sasrabau. Wanita ayu ngambara rumring kusuma yatal mawur madu pranta Sumantri, yogaku tak pasrahke kowe sakwutuhe aku titip kamukteni anakku Citrawati aturna ana ngarsaning Sri Harjuna Sasrabau. Menawi ngaten sendika ngestaken dawuh, monggo Sang Kusuma Dewi kula dherekaken kondur dhateng Maespati. Kanjeng Rama, kula nyuwun pamit Kanjeng Rama. Sing ati-ati nggih anakku Citrawati. Dadak mawi mandheg Sumantri. Duh, Sang Kusuma Dewi. Rening kula menika utusanipun Prabu Harjuna Sasrabau. Kagem junjung asma paduka. Rening calon pinundhut garwa Nalindra Gung Binathara. Sang Kusuma Dewi kula aturi manjing wonten ing kreta kencana. Kula ing sagah minangka dados kusir paduka. Nanging ora dadi dukane Sinuwun Prabu Harjuna Sasrabau, malah dawah kosok wangsul ngagem cara menika. Kula badhe ngluhuraken asmanipun Ratu Gusti kula. Monggo Sang Kusuma Dewi kula dherekaken manjing kreta kencana.
Pawarta sing tak tampa nggonku memanuki lakune Bambang Sumantri semune entuk gawe. Semune entuk gawe. Katandha ana bendhe munyo mangungkung tinabuh ambal-ambalan nganti jumleger suarane kaya mbedahke kendangan kuping. Merga warsa dadi siji ora cetha ora wijang limirengke. Lho, lah kok iki rantap-rantap iki rombongan apa iki kok nganggo kereta? Bleduge mangampak-ampak. Ana sing nggawa tameng, ana sing nggawa pedhang, ana sing nggawa tumbak. Lho, kaya ratu sing dirit. Lho. Kaya ratu sing dirit ana ing papan kene. Kae ora pangling Sumantri. Sumantri nite kereta kencana bebareng kelawan Sang Kusuma Dewi. Oh alah Sumantri. Lah kok kaya ngono mingkari ngaturke putri kok dadak numpak kereta kencana. Mung derajate anak pendhita bocah sikong. Ora gelem mandheg jo takon dosa kowe Sumantri. Madeg. Paduka Sang Gusti Patih ngendheg dhateng lampah kula. Iya. Wonten dawuh menapa Yana Patih? Aku minggumun karo kowe. Kowe saku dadi utusaning Ratu Gustiku. Mung derajate anak pendhita. Mung trima utusan ming diperintah. Lah kok kaya mandor kaya wong sing duweni panguwasa dadak numpak kereta kencana barang. Sumantri, kula wonten dawuh. Karepmu piye? Kowe ngirit putri saka Magoda. Sang Kusuma Dewi Citrawati kok dadak mawi nganggo kereta kencana. Gusti Patih. Inggih. Kanthi cara menika kula badhe ngluhuraken asmanipun Sinuwun Prabu Sinuwun Prabu Sri Harjuna Sasrabau. Carane ngluhurke kepiye? Paduka ing sak mangke kula aturi nampi nawala saking kula. Dadak layang-layangan barang menggari diaturke kok nganggo layang. Inggih. Nawala menika mugi konjuk Sinuwun Prabu Harjuna Sasrabau. Ing sining nawala inggih namung Sinuwun Prabu ingkang kedah tupiksa ponang tulis. Sinten kemawon boten dipun keparengaken nguningani suraosipun nawala menika. Aja kesuwen ndi layange kene.
Patih Surata kepiye nggonmu tak dawuhi supaya memanuki lakuning Bambang Sumantri. Aduh Gusti kula sinuwun keparing abdi jasad kula munjuk atur lepati agung pangaksami paduka sinuwun mara gage matura. Pawatos ingkang kula tampi ngumandhang ing madya gantang. Bilih ingkang abdipun Bambang Sumantri saged kasembadan mupu giring patembaya ngasoraken kridanipun Prabu Darma Wasesa. Kelenggan menika saged kasembadan boyong putri saking Magoda ingkang wangku Sang Kusuma Dewi Citrawati. Yen ngono Bambang Sumantri entuk gawe nggih kasembadan sinuwun ngaturke panuwun keng tanpa upama. Banjur ana ngendi wujuding Citrawati calon garwaku Patih. Namung kawuning ngono sinuwun saderengipun paduka ing samangka panggihan kalian Sang Kusuma Dewi keparingipun Abdi Sumantri badhe ngaturaken nawala. Badhe ngaturaken nawala konjuk paduka sinuwun Prabu Harjuna Sasrabau. Ing sining nawala apa? Welingipun Sumantri mboten dipun keparangan uninga namung kejawi Gusti kula ingkang kedah tupiksa ponang tulis yen mangkono mara gage aturna layange Patih Surata. Nawala katampi Sri Harjuna Sasrabau. Saksamunipun Kintaka ginupit kabikak utawi amplopipun dipun beset. Sanalika purwa madya lan wusana Sri Harjuna Sasrabau wis uninga surasaning nawala. Ing riku nyebataken bilih Bambang Sumantri nggenipun badhe masraken sekaring kedaton ing Magoda Dewi Citrawati nanging kanthi cara adu tosing balung wuleding kulit. Sasmita cetha bilih Sri Harjuna Sasrabau tinantang dening Bambang Sumantri. Kocap sanalika Sri Harjuna Sasrabau Bramantya katandha Abra Marakata ponang wadana kaya singgat kedatung. Sanalika ponang nawala den sebit-sebit den suwek-suwek kagol-kogel tiasipun Sri Harjuna Sasrabau. Aduh Gusti kula sinuwun, kenging menapa sinuwun? Nawala menika kok dipun sebit-sebit menawi dipun keparingaken uninga paduka kula aturi paring dawuh surasipun nawala menapa? Patih Surata. Kaya ngono kekendelaning Bambang Sumantri. Nggone arep masrahke Dewi Citrawati. Nggone arep masrahke Dewi Citrawati nanging syarate kudu wani tangkep jojo milang tatu taker marus. Tegese Sumantri ngilani dodo baune Harjuna Sasrabau. Oh Sumantri, Sumantri. Lah kok kaya ngono wis dimulyake meh wae arep ditampa Leswita. Lah kok kowe gendhong, lah kok keku malungkung Ratu Gustine kok ditantang piye kowe Sumantri, Sumantri. Kowe apa kepengin ora duwe rejeki, ora kepengin duwe dhuwit apa kepiye? Karo Ratu Gustine lah arep diwaneni kok nyentulani kudune diestokke, dicandhi. Lah kok malah kowe kaya ngono minger kiblatmu Sumantri. Surata, wonten dawuh tak langgati. Yen pancen kekarepaning Sumantri kaya ngono tak teter
nanging ora sudi nggonku tanding karo drajating abdi mundhak asor wibawane Harjuna Sasrabau. Lajeng keparingipun paduka sinipun tak paringi busana keprabon, tak paringi busana kanalindran. Sumantri dawana supaya ngrasuk busana kanalindran. Pamriye Harjuna Sasrabau nggone tanding ora karo abdiku ning tandinge Nalendra Gong Binathara ingkang sepapak pundhak derajate padha karo Harjuna Sasrabau. Kowe ngerti sing gawe lelakon kowe sing ora arik katentreman Maespati ya mung kowe Sumantri. Gusti Patih kados pundi Gusti Patih? Kados pundi kupingmu ora ngrungokke ya wit mau ya. Mung kare masrake putri wae kok ndadak mawi kowe ngilani dodo baune Sri Harjuna Sasrabau. Ateges kowe arep neter, arep nantang karo sesembanmu Sumantri. Sampun paduka mboten priksa kalian gegayuaning manah kula ingkang uninga namung kula. Yo, arep ditanduki, arep ditanggapi kowe le nantang karo Ratu Gusti Kuning syarate kowe didhawuhi supaya ngrasuk busana keprabon ya busana kanalindran iki. Merga yen tandinge mung karo abdine dhewe, le tanding kok karo derajat anak pendhita mengko mundhak asor wibawane Sri Harjuna Sasrabau. Ning yen kowe ngrasuk busana kanalindran, tandinge Ratu Gustiku kuwi Nalendra Geng Binathara kang sepapak pundhak kelawan kawibawaning Ratu Gustiku. Busana iki maragake tampanana lan diagem sakwise ngrasuk busana kanalindran petukna krijane Ratu Gustiku ngestaken dawuh Gusti Patih. Sumantri sakwise kowe ngrasuk busana kanalindran ya busana keprabon kawibawane uga jagat tanpa timbang memper yen kowe bisa ngimbangi kelawan jenenging Sun Sumantri. Nyuwun pangapunten Gusti kula duh sinuwun mapan menika sampun dados gegayuaning manah kula. Mbok bilih paduka saged ngimbangi kasektenipun ing abdi Sumantri. Sakwetahipun Sang Kusuma Dewi badhe kula aturaken paduka sinuwun Prabu Harjuna Sasrabau. Ora susah kokan gunem sing tanpa guna njogeta tak kendhangi Sumantri.
Ayo tangga Sumantri. Ayo tangiyo. Kagat resang kapirangu rinangkul kinempit kampit anghong dosang retnaning bawana ya mung semene katiyasanmu Sumantri bebasan mung sak kedheping netra wae kowe nguciring pupuh gene lha kok kowe lanyu-lanyu nantang karo Sri Harjuna Sasrabau sing arep kanggo dalan menang apa Sumantri nyuwun pangapunten sinuwun kantun sajuga menawi paduka kiyat nampani pusaka kula kula pasrah bungkukan pasrah pejah gesang kula tamakna kene Sumantri. Sumantri ora ledok ujare si Daplok kowe umuk kowe pamer kowe kongas Arjuna Sasrabau kok arep diungkuli Gusti ora ngeparengke Sumantri ayo yen pancen isih pilih trimane nyekelo gaman meneh liyane iki Sumantri ketokno karosanmu tamakno kemandenmu wateken aji japa mantramu Sri Harjuna Sasrabau aku ora bakal tinggal glanggang colong playu
Ayo ngadeka sing jejeg sepisan maneh Sumantri imbangana kridane Harjuna Sasrabau. Yen kowe ora kuat nandingi kridaku malah kowe sing bakal tak pateni. Aduh Gusti kula sinuwun. Wadanane layung kumelku cemrah nyomaratane ing kowe wujude bagus, wujudmu becik, nanging ora ngira mung kandhek ana tata gelar lair. Lah kok malah ala gegedhoanmu, Sumantri, Sumantri. Sak ora-orane wujud bagus, pakartine ya sing becik, sedenge rupane ala. Wujude yaksa yen bisa pakartine nengenke marang kautaman. Ning kowe kuciwa banget Sumantri, awit telung perkara wis kacakup: guna, kaya, purun. Guna, kowe duweni kepinteran, kowe duweni kasekten. Kaya, kowe wis entuk gawe. Purun, kesaguanmu wis tok tindake. Nanging kuciwane kowe kok gendung kumalunggung, kaya wong baung turut nglurung ora mendeng pamiluta, ora luntur ing geguntur. Piye Sumantri? Aduh Gusti kula sinuwun, sinuwun. Yaktosipun boten wonten ceceging manah kula badhe kongas, badhe nenantang kalian paduka Sri Harjuna Sasrabau. Ananging anggen kula nyaosaken awala kedah tangkep jojo milang tatu taker marus. Kula namung badhe pados titikan manungsa ing pundi donongipun. Nalendra sinten jejulukipun ingkang saged nandingi kridanipun Sumantri. Nalendra ingkang saged nampi senjata cakra lumaing bumi kurbing langit inggih menika ingkang badhe kula sungkemi pepadanipun. Rening paduka Gusti kula ingkang saged nampi sifat kandel wujud senjata cakra. Muga kaseksen kiblat sekawan segara gunung. Duh sinuwun, pejah gesang kula, nyawa kula sakwetahipun kula udhakaken kagem urmeksa rahayunipun negari Maespati sakwetahipun sinuwun.